Sepala Dewa Narpati tuwenare swara Kresna kalangkung tresnanira. Wah, kowe nganggo ember barang buku dong yo. Ayo sasae wong. Gleleng kowe. Maju ngono. Awo, Suralada Jamrata panggih padha. Panas maning jalan setan bangun iblis lan menungsa jajalan. Panjal maning menungsa kepencan iblis kepancingan menungsa. Werkudara. Ala tinjau ngaliat kena Kiai Alungkara ora iki. Ayo, nonton wajah-wajah wajah-wajane. Wajah-wajah ayo. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Paman Hari Sengguni. Prayogakna nggone ngadhep ngarsaning Manira, penglira si paman. Ngabiyantara ning ngarsaning Manira paman Patih Plasa Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa maduka anak Prabu ing Ngastina namung derenan sak sampunipun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk wonten ngersa maduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Popo Werban Durna. Kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing datur negari Ngastina. Popo Werban Durna, Popo ing Sukalima. Kuswana sila bertapa swalu gimbal sumorante hawela. Lha nuwun inggih nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Wonten ing ngarsa paduka anak Prabu ing Ngastina. Namung keparenga ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngarsa paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa Werban Durna. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi. Wah. Duryudana kakangku iya. Mung aku ngaturake basaku katura. Datumpa siadiatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Da gegem dadiake jimat. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna. Dimas Janaka prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang kawula nuwun Koko Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepoda paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina. Koko Prabu Duryudana. Datompa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayana ing kasantosan. Paring maestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Koko Prabu. Sawetawis rawuh jengandika Koko Prabu Baladewa wonten ing datur Praja Ngastina. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepoda paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Upadara Wayaktur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yai. Akarya bamba raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngastina. Sowanipun ing Ngaraka manggiya widodane skala. Namung kaparenga kula ngaturaken pamujinipun ing Ngaraka kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu kadang kula. Kula tampi akarya bamba raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Non sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngaraka ing Mandura. Namung ndadosaken gawok raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura. Didi kelenggan sak mangke Yayi Prabu Ngastina amiji dhateng piswanipun ing Ngaraka ing Mandura supados kula sowan ngabiyantara wonten negari Ngastina. Gandeng nyatanipun nadyan kula menika tinemu werda nanging kula menika dados suwing para kadang Kurawa. Baladewa minangka dadi pengayomanipun para kadang-kadang kula Kurawa. Mila sareng kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu agan ingkang Ngaraka tumunten bidhal saking negari Mandura. Saksampunipun ing Ngaraka sowan wonten negari Ngastina, Yayi, keparenga kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Wonten wigatos menapa? Teka paduka Yayi Prabu nimbali dhateng ing Ngaraka ing Mandura. Menawi wonten perkawis tumunten kababarna. Kula nedya nelingaken karna mastuti sabda paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu,
sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Krana wonten perkawis ing badhe kula aturaken dhateng resa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Wonten perkawis kasinggihan mekaten. Perkawis menapa Yai? Menapa wonten gandeng cenengipun kaliyan kalanindranipun Yai Prabu Ngastina? Menapa wonten gandeng cenengipun ingkang embet dhateng katentreman negaring Ngastina? Babar pisan boten. Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih rikalenggan sakmangke ingkang rayipun Duryudana nampi dhateng paswitanipun satunggiling brahmana kleyang kabur kanginan pandhita anyar katun ingkang namipun Bapa Begawan Dewa Buddha. Nalika semanten ingkang rayi nedhengipun mapan wonten salebeting kedaton dumadakan karawuhan satunggiling brahmana. Monggo sareng kula petang sedaya aturipun brahmana menika kala wau inggih Bapa Begawan Dewa Buddha manggihipun karahayon lan katentreman awon menapa menawi kula nampi dhateng suwitanipun Bapa Penembahan Dewa Buddha malah sakmangke Bapa Penembahan Dewa Buddha sampun kula inggaken derajatipun Sri Nugroho dening Kang Rayi Ngastina minangka dados pujangganing praja Ngastina. Ngrencangi dhateng putriputipun Bapa Penembahan Durna tuwin ingkang Rayi Ngastina samangke sampun madhep dados siswanipun Begawan Dewa Buddha semanten ugi para sata Kurawa sedayanipun. Malah mboten namung para Kurawa ingkang sampun sewita dhateng Bapa Penembahan Dewa Buddha kalebet kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kayungyun dhateng ilmunipun Sang Pinandhita Begawan Dewa Buddha. Mila dinten samangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung kula suwuni pangestu mugi-mugi Sang Penembahan Dewa Buddha anggenipun mapan utawi lenggah wonten negaring Ngastina mboten manggih alangan setunggal menapa lan tansah saged maringi kawruh tuwin ngelmu dhateng sangganing para sata Kurawa. Koko Prabu Baladewa. Yai, kula nyuwun pangapunten. Menawi namung babakan perkawis anggen paduka ngrengkuh dhateng satunggiling brahmana ingkang peparab Begawan Dewa Buddha menika kala wau mesinipun boten sisah paduka Yai Prabu menika tetarosan dhateng Raka ing Mandura. Jernyatanipun Purbawasisa sawetahipun negari Ngastina menika wonten panguwaosipun Yai Prabu Ngastina. Menawi Yai Prabu menika setunggiling nalindra ingkang menang jenenge bor dhateng kawontenaning praja miwah kawula negari Ngastina. Ewa semanten. Gandeng Raka ing Mandura sampun sowan wonten negari Ngastina tumunten paduka Yai Prabu paring dawuh bilih sepados ing Raka ing Mandura sakmangke mengestoni dhateng anggen paduka suwita dhateng Sang Penembahan Dewa Buddha menika kala wau. Yayi lair batos mboten wonten raos awal sarta anggrundel manahipun Raka ing Mandura kula lair batos jumurung dhateng karsanipun Yai Prabu Ngastina. Namung kemawon kula nyuwun pangapunten Yayi. Ujaring kaki nyebataken tiyang menika menawi badhe meguru menika kedah dipun tintingi jero lan cetheke ngelmu guru menika kala wau. Sabab kula nyuwun pangapunten. Jaman sakmangke menika kula nyuwun pangapunten kathah ingkang madheg brahmana, kathah ingkang madheg ulah agama, kathah ingkang madheg satunggiling resi pandhita. Nanging nyatanipun sedaya kala wau namung lelamisan. Anggenipun macak resi, anggenipun mawi busana kabrahmanan menika kala wau, malah kathah-kathahipun kiraya ngobak-obak jagat saisinipun. Mila kula suwun kanthi sanget menawi paduka Yai Prabu menika badhe suwita dhateng setunggiling brahmana, kedah dipun tintingi langkung rumiyin. Dipun titipriksa langkung rumiyin, dipun gelar, dipun gulung, sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Inggih. Namung nyatanipun Begawan Dewa Buddha sareng kula taliti piyambakipun lair batos anggenipun badhe damel tentrem negari Ngastina. Nyuwun pangapunten. Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Kula nyuwun priksa. Koko Prabu. Priksa piyambak. Benjang tumapak ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun kadang piyambak Kurawa lan Pandhawa. Menika dipun anggep dening Penembahan Dewa Buddha satunggiling perkawis ingkang sanget gegirisi ing atasipun tasih-tasih tunggal trah Begawan Sabtuwarga ing miyasa ing Sabtuwarga. Nanging nyatanipun sami bentak sirah, sami regejegan namung rebat kamukten negari Ngastina. Sampun ngantos banger bacin asmaning Kurawa lan Pandhawa. Nyatanipun turasing pandhita ingkang linangkung namung rebat babagan kamukten tumuli Sang Begawan Dewa Buddha
gadah gegayuhan inggih menika murungaken Bratayuda Jaya Binangun ngraketaken pasderèkanipun antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Bratayuda mboten badhe gumelar wonten ing jagat lan mboten badhe lumampah wonten ing Janaloka mriki. Bratayuda badhe wurung Pandhawa lan Kurawa sakmangke badhe manunggal tetunggalan nyawiji wonten negari Ngastina. Menawi perlu Ngastina menika dipun palih dados kalih ingkang sepalih dipun agem dening Kurawa, ingkang sepalih dipun agem dening para Pandhawa. Sampun boten wonten raos memangsahan menapa niyatipun Begawan Dewa Buddha ing mekaten menika kala wau. Petanganipun Koko Prabu pinanggih boten sae. Kula nyuwun dawuh jagat Dewa Bathara Yayi nuwun pangapunten. Menawi dipun petang kanthi agal-agalan kemawon, menawi dipun pentang kanthi tata lair panci tiyang badhe murungaken perang menika sae. Sae. Murungaken tiyang perang menika sae, sabab perang menika wontenipun namung babakan kawengisan. Sing menang mesti dadi pindhang, sing kalah mesti dadi rempah. Menika wong perang. Kalebet Bratayuda Jaya Binangun menika ajanging pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nanging kula nuwun sewu, sareng wonten Brahmana ingkang ngendikaken badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Kula nyuwun pangapunten Yayi. Tumraping Ngaraka ing Mandura menika bab ingkang ngayawara. Ngayawara kados pundi? Ngayawara margi Bratayuda Jaya Binangun menika sanes tiyang ingkang damel gadah damel. Bratayuda menika sanes titah ingkang gadah damel ning menika sing duwe gawe dewa. Tegesipun menika sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa. Pandhawa Kurawa dereng lair wonten ing bumi menika Bratayuda sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa. Lah kok dadi wonten satunggiling Brahmana ingkang panguwasipun ngungkuli dhateng Jawata wantun badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Kula nyuwun pangapunten Yayi. Menawi bab setunggal menika kula mboten mathuk, kula mboten cocok, tuwin kula mboten gathuk. Mula ingkang saking menika babakan menika kula aturi metang langkung rumiyin. Sampun ngantos sakmangke klintu margi lampahing Pandhawa lan Kurawa satemah keseluruh dalan ingkang buntu. Koko Prabu, wonten dawuh. Langkung prayogi menawi paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula aturi sak pejagung kaliyan satunggiling guru kula inggih menika pun Bapa Dewa Buddha supados langkung gamblang anggen paduka badhe anampi dhateng menapa penggalipun Bapa Penembahan Dewa Buddha. Menika langkung prayogi Bapa Penembahan. Ana jawama apa, Ngger? Kula aturi majeng anggen jengandika lenggah sak pejagung kaliyan Koko Prabu Mandura. Monggo anggenipun badhe paring keterangan ingkang gumathok babagan anggen paduka murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Entuk lilahmu, Ngger Duryudana. Sampun kula caosi Purbalan Wasesa Bapa Penembahan Dewa Buddha. Siang Pantara Ratri amung cipta pukulun. Prabu Baladewa padha raharja sak tekamu ana ing Praja Ngastina sinuwun. Yo slamet ring sambi kula Penembahan. Lho. Nuwun sewu apa kaya ngono kuwi cak-cakaning Ratu Mandura. Selagining Ratu Ngastina tak dangu wae basa. Tata krama karo aku, lah kok kowe ora tata krama karo aku, mongko lagi tepung sepisan iki. Mbok ya nggunakake tata krama. Wong Jernalindra kuwi papane ngunggah-ungguh. Sik. Kowe aja ngawur gawar ngawur. Ana ing negara Mandura kuwi unggah-ungguh tata krama ki dienggo dening sapa wae. Kawula sak negara Mandura ki padha nganggo tata krama. Ning ning negaraku kono kuwi ana panutan sing iso dienggo dening para kawula. Panutane apa? Panutane ming gampang. Yen kowe kepengin dibasani, kowe mbasanana. Wong kowe karo aku ngoko, kowe karo aku ora basa kok. Aku kon basa karo kowe iki mbahku apa piye? Werkudara. Iye. Wis meneng wae rasa omong lho Werkudara. Ya ngono apa piye? Mula nek kepengin dibasani mbasanana. Nek ning nggonku ana nek kepengin dibasani basanana. Nek ora gelem dijiwet aja jiwet, nek ora gelem ditabok aja nabok. Kuwi cacane wong Mandura. Ya wis, ya wis, ya wis. Wis nek Mergo tumrap aku wis jeneng pendhita sing ora ngerti karo rasane sak pepadaning pendhita. lho, kok ora ngerti rasane sak pepadaning pendhita iki piye? Saiki ngene tak takoni, kowe nang kene dapukamu apa? Ingkang sekawe dadi guruning Kurawa, terus diunggahke derajatku dadi Pujangga Ngastina. Mongko Pujangga Ngastina kuwi wis ana. Pujangga Ngastina kuwi wis ana, pendhitane ya ampuh, ya kondang, ya monyor-monyor. Monyor-monyor, monyor. Ya kuwi Bapa Penembahan Durna.
Lah kok kowe urip kok ngesok-sok sak pepadaning pendhita? Apa ora ana negara liya sing iso nampa karo kowe dadi pujangga? Lah kok kowe ngesok-sok karo uripe Begawan Durna? Lho, kaya ngono kuwi apa kowe ndirasa kamanungsan? Wong Durna wae ora apa-apa kok. Durna ki ora lara atine. Bawa Mbak Durna. Mboten dawuh, Ger. Panjenengan boten sakit manahipun? Bab menapa? Anggenipun wonten pujangga enggal wonten negaring Sina. Manah panjenengan penggali panjenengan dos pundi? Oh, nek kula gak biasa mawon, Ger. Boten sakit. Mboten. Mangkene saged dak op mama. Napa? Op mama. Apa Werkudara? Oh. Ora takon aku. Iki ora climen Ding ya? Ora. Kudune kowe kuwi duwe rasa pangrasa nang kene wis ana pendhita. Tur nang kene iki pendhitane ora mung pujangga ning dadi gurune Kurawa. Lah kok dadi kowe diangkat dadi gurune Kurawa kaya sago. Tegese kowe mateni sandang pangane kancamu. Kowe golek sandang pangan kena. Golek urip kena, golek derajat kena, ning aja ngesok-sok kancamu. Monggo kuwi padha karo kowe jejere, padha-padha le Brahmana. Wis nek perkara siji iki manyen ya wis gandeng wis kebacut aku didadekke pujangga nang Ngastina tur Begawan Durna ya ora apa-apa. Perkara kuwi ora usah dirembug. Sing dadi rembug saiki pancen niatku duwe gegayuhan kepengin jagat kuwi tentrem. Jagat tentrem sirmu piye? Ya mung kepengin ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi turasing Begawan Abiyasa ing Saptawarga, pendhita ingkang kondhang kaloka. Iman temen ing atase turasing pendhita ampuh ning rekodo regejegan rebut bener. Regejegan rebut kamukten negara Ngastina. Mula niatku mung kepengin gawe ruku ning Pandhawa lan Kurawa. Ora jeneng aku bakal miradati kodrating dewa. Ning sing jeneng menungsa pinaringan akal budi kuwi diwenangake mbudidaya. Sapa ngerti yen to pambudidayaning dewa Buddha samengko bisa kelakon ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Ngono. Yen nganti kelakon rukun tenan, apa kowe ora seneng, apa kowe ora bungah? Jernyatane Baladewa kuwi minangka dadi pengayomaning Kurawa. Nek nganti Kurawa rukun karo Pandhawa, apa kowe ora bombong atimu? Gegayuhaning wong tuwa sing momong karo bocah-bocah kuwi mung siji, supaya bocah sing dimong mau padha rukun karo sak pepadane, ora padha regejekan, ora padha bentak sirahmu ngrebut babakan sing sepele, ya kuwi babakan kadonyan. Mula kang sangka kuwi Prabu Baladewa, aku tak njaluk kanthi banget seksenana ya. Seksenana nggonku bakal murungake Bratayuda Jaya pinangun. Yen perkara kon nyekseni, aku sagu. Ning yen perkara aku kon percaya karo kowe, nuwun sewu aku ora bakal iso percaya yen kabeh gegayuhanmu mau durung ana kasunyatane. Sebab tumrap aku miradati kodrating dewa kuwi dudu bab sing sepele, ning babakan sing abot. Apa kira-kira kowe wani syarat sranane? Syarat sranane pancen wis ana. Lho. Syarat sranane wis ana. Wis. Syarat sranane iki ming loro. Menungsa ingkang urip ana ing jagat iki kudu sirna sebab menungsa mau katone becik, jabane apik, jabane jujur, ning janjane atine lecek, gedhoane reget. Siji wong Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna, angka loro wong Gombak Kuncung Semar, wong loro kuwi mati jagat tentrem Baladewa. Wah! Jajalan sepertane bawune iblis lanat. Wah, ora ngerti wangune pendhita iki, ora ngerti kabar sing sumebar. Yen to sing mbok rasani kuwi adiku lanang Dwarawati. Kadangku taruna Dwara kaya iki Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok dadi kowe wani ngencung mangrem ning ngucap nang ngarepe Baladewa, kowe bakal gawe serani nata Dwarawati. Ora weruh, mripatmu nyanto iki kadange werja. Kowe arep mateni Prabu Dwarawati arep mateni karo Semar. Durung iso gawe patine wong loro. Kok tak kandhange adiku dadi apa wae? Sajaipun sang penemban dereng mangertos. Upama aku ngerti karo ora kae pancen tak jarak niatku merga pasemoning Prabu Baladewa wis ora sarujuk.
Yen to aku madhep pendhita ana ing negara Ngastina lan dadi guruning para Kurawa iki sajake wis ora cocok lan ora mathuk. Pancen tak ajab aku netangi kamurkaning Baladewa aja nganti kesuwen mapan ana ing negara Ngastina. Lho nanging menika mangke Ngutawatiri lho Panembahan Ngutawatiri. Menawi ngantosan Prabu Baladewa menika kala wau tumunten majar wonten negari Ndarawati wadul kalian Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, panjenengan boten ngertos kadadéanipun Nata Ndarawati. Nadyan tinemu taruna saking Nata Mandura, nanging kadadéanipun sasat ngungkuli kadangipun Werjawa menika mbebayani Nger, mbebayani Panembahan. Tara, apa? kok meneng wae ket mawon Tara. Wah, yen ora didangu aku ora wani munjo atur. Aja kuwatir kowe Begawan Durna mengko yen Nata Ndarawati murina aku sing tanggung jawab. Werkudara Dewa Buddha guruku piye? Arjuna Wonten paring adawu. malah dina samengko kowe tak wenehi pakaryan gelem apa ora? Yen pancen sing dawuh Dewa Buddha guruku aku saguh. Mbok dawuh munggah gunung mudhun jurang yen perlu jegur segara aku ora bakal wegah. Semantun ginen paton paduka bapa Panembahan ingkang paring dawuh bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Yen pancen kowe wis darbe niat kaya mengkono, mara coba saiki rungokno dawuhing Panembahan Dewa Buddha. Yo, Bapatine Nata Ndarawati karo Semar tak pasrahke karo kowe. Kuwi wae nek kowe iso mboyong punarpaning wong loro sing jeneng Kresna karo Semar, kowe bakal nyawiji karo Kurawa tetunggalan manunggal urip ana ing negara Ngastina Werkudara. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra
tambrang kanggeng awito dencengan jagat dewa Bathara pawan wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula mitang babagan Gusti Prabu Mandura menika mboten pangling sowanipun Panakawan Petruk kalian Bagong. Dik. Anten apa sore-sore kok dating jredil menika. Mongko anggere Petruk sowan menika jujur nggih ati kula tratapan. Jalaranipun Petruk menika Panakawan nanging dugal kewarisan langkung-langkung beto Satpol PP wingking menika. Kula kok deg-degan. Paman Lenggah Prayogi kula dangu Petruk sowanipun wigatos menapa? Inggih kula semanggaken nggih. Panakawan sawise satata nggon ngadhep ngarsaning Sun Padhararja sapraptamu Panakawan. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni Demawahing Tawang Towang. Menawi wonten lepat anggen kula ngabyantur ngersa maduka sinuwun Ngastina diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur. Kirang tata krami kirang unggah-ungguh mila kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka sinuwun Prabu Ngastina. Ndak tampa ora liwat pangestu Kutampanono. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda mapakana kabagyaning gesang kula. Amawakana katentremaning gesang kula sinuwun. Prayoga nunggun ngadhep Petruk. Sampun boten kirang prayogi. Bagong Padhararja sapraptamu. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni Demawahing Tawang Towang linep mano tulak manuk. Hah? Manu. Newon lepatipun diagung pangasa matur kula sinuwun tebah Siti Sekul. Wah iki tak tampa pangestu Kutampanono. Kula cancang pucaking remi weni. Dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging raka kayuwanan. Petruk Padhararja sapraptamu. Rekanapati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestu Kutampanono Petruk niki sangat anggen kalung dadosaken jimat. Bagong Padhararja sapraptamu. Wilujeng pati sengkune bekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestu Kutampanono. Niki sangat anggen kalung dadosaken jimat. Gareng ora melu. Gareng plu. Mbaya dipresake modar mbok men. Nggo uripe melet-melet kok mresake sedulur. Agung pancen. Oh, Petruk Kantong Bolong Padhararja sapraptamu Panakawan. Pangestunipun Mermbantuna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestu Kutampanono ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sakradarana kowe iki ambune penguke ra jamak-jamak. Oh, ya ini kok ucul klambi. Ayo saka ngendi kowe ayo. Ayo. Keri. Setan kok keri. Kurang. Nganggo sandangan apik dikira le nyolong dira le njupuk, ora nganggo sandangan dunek-unekke ora sopan. Kula nggih pun ngonten iki. Lah kok dadi kowe nganggo training, tata-tata mbok menawa perang. Waduh. Gayamu. Kowe ayo piye siap e, mbok menawa ya des. Ya des ya. Basane kampungku nek gelut ya des. Oh, anyar meneh, Petruk Padhararja. Lho. Ndara Werkudara? Iya. Wo cocok, Gong. Wah, do nang kene. Mula ya digoleki. Ah iya. Wilujeng bekti kula, Den. Yo. Bagong Padhararja. Nggih, kok teng mriki ndeng aran? Iya, Bagong. Sawetara wektu nang Ngastina. Wah,
Gek matur terus mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca koran. Oknume sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, Gek matur. Apa sing dikendikake bapak mau? Petro, Wonten dawuh. eneng apa kowe sowan? Sepisan ngaturaken bekti kunjuk angka kalih. Sowan ngesanipun Sunan Prabu Duryudana menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Mboten kanthi kanyono-nyono, mboten kanthi kejarak kedadak. Bapak niku kerawuhan Sinuwun Prabu Ndarawati. Bapakmu kerawuhan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika ngendikaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan merga pengayomaning Pandhawa menika piyai loro. Sing dadi suwing para Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati, sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya. Loro-lorone menika saged sinebut pamong. Pamong menika pamomong. Lah nek sik dimong menika nedengipun mboten napa mboten manut, nedengipun lagi rusak. Niku dadi kewajibane sing momong kudu dandan-dandan. Rusak lire piye? Kabar sing ditampa Sinuwun Prabu Ndarawati, Ndarawerkudara lan Ndara Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina, suwita karo pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina. Malah sakmangke kula nyatakaken jebul pinanggipun Ndarawerkudara Ndara Janaka lenggah teng mriki lah. Nek ngoten cocok kali ngendikanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu. Suwitanipun Ndarawerkudara kalih Ndara Janaka teng pendhita anyar menika kala wau miturut Sinuwun Prabu Ndarawati menika mboten dados penggalihanipun Sinuwun Prabu Ndarawati utawi mboten dados penggalihipun Sinuwun Kresna, tegesipun Sinuwun Kresna menika mboten cocok. Mila lajeng ngendika kalih Bapak Semar. Kakang Semar, kowe utusan Petruk, Bagong utawa Gareng kon ning Ngastina kon nyatakake syukur bage dawuh karo anak-anakmu supaya mboyong kondur bendarane loro. Merga yen nganti iki kumpul kebanjur tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa, mboten namung pendhita enggal lenggah wonten negaring Astina, ning Pandhawa ya ngrajangi. Mergi Pandhawa mboten budidaya. Kondur dhateng negari Ngamarta utamanipun Ndarawerkudara kaliyan Ndara Janaka. Lah, sowan pungkasanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara anu Sinuwun Prabu sapa Gong Duryudana. Mula rasa cepet-cepet to. Sinuwun Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kondur Ndarawerkudara kali Ndara Janaka. Upamane Werkudara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem. Oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepengin nyawiji kalih para Kurawa. Nek ngoten Semar kalih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna gumelar wonten jagat menika sampun boten wonten ginanipun. Boten ginanipun. Mergi menapa? Sinuwun Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing nuwun sewu para Pandhawa menika sakmangke sampun gugu karepe dhewe. Ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kalih Gareng ya wis ora ana gunane nderekke ndara-ndara Pandhawa. Mung sakniki kari dalan loro. Ndarawerkudara Ndara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot tresna kalih Sinuwun Kresna napa anu Bapak Semar. Nek abot kalih Bapak Semar Sinuwun Kresna mesti purun kondur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ayo wis mboten napa-napa kula ora arep peksa. Ora arep meksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petruk, kelangan Bambang Bagong. Ngaten. Pun niku mawon atur kula kersa mboten kersa sakmangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh lan anu Ndarawerkudara Ndara Janaka sakmangke kula aturi nanting Ndarawerkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kundur Ndarawerkudara kali Ndara Janaka. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksami. Petruk, Wonten dawuh sumeneya sawetara aku tak ndangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah, Duryudana kakangku piye? Pun kakang ora usah dadak ngambali apa kang dadi ature Petruk. Mesti wae si Adi wis midhangetake, Yayi. Mangsa borong tak paringi Purbawasesa babagan perkara iki, Werkudara. Brahmara remango swamya ngambrang kadi karunaning kaswa
Sik Werkudara sik tak Werkudara sik. Kaneng marga memalatkung ing wah Petro dalem gandeng aku wis diwenehi parilah karo Duryudana kakangku mula sing arep wangsulan dudu Duryudana ning aku mangke niku malah prayogi kersanipun Ndara Werkudara pripun kowe tekan kene diutus karo sapa kalih Sinuwandarawati kalih Bapak Semar wigatine boyong Ndara Werkudara mula saiki aku tak takon karo kowe nggonku Suwita karo Begawan Dewa Buddha dasare apa kok diklerokke dening Semar apa dening Kresna kakangku mboten nglerokke niku mboten sing jeneng tiyang gesang wonten ing alam padang menika pancen diwenangake nggayuh undhaking kawruh ngudi wuwuhing ngelmi niku ngantuk tekan umur pinten mawon nek isih tumangkar budine akal pikirane isih kena dienggo jak nyambut gawe wong niku dirangake budidaya golek ngelmu merga ngelmu niku mugenane tumraping wong urip ning kula nuwun sewu nek panjenengan lenggah teng mriki niku janjane dadi ora apik pocapane dadi mboten sae mula Bapak Semar kali Sinum Prabu Sibawana menika ngersakaken nek arep Suwita ya Suwita ning kula nuwun sewu le Suwita menika pendak dinapa le arep medhar kawruh menika pendak dinapa panjenengan rawuh teng negara Ngastina nek wis rampung le medhar kawruh kondur teng Jodipati aja ninggal jiwaning kasatriyan kewajibaning kasatriyan panjenengan menika dadi satriya lho panjenengan menika dadi satriyaning praja satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara tentreming kawula mboten mung tentreming kawula tentreming negara ning tentreming jagat menika wonten pundhaking para satriya ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibaning kasatriyan donya niki rusak kula nuwun pamunten lho wong srawung menika gumantung srawunge ngoten kuwatiring Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik satriya sing becik mongko srawuh wong elek kula nuwun pamunten sing dikula sebut wong elek niku Kurawa niku bakale dadi elek wong elek srawung wong apik mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam pun nek mboten percaya Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling sakniki wis gelem nyolong to kok sukses bangga dheke ngoten niku tenan kula ora goro mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosaning para Sata Kurawa panjenengan Suwita kena ning kula nuwun pamunten lho Nuwun pamunten. Pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki. Nek wis ya bali. Bali terus nindakake kewajibaning kasatriyan menika langkung prayogi. Petro. Nun. Aku sapa? Lho piye iki, Gong? Aduh. Wis lali lho dheke dhewe. Jenengan Ndara Werkudara. Kowe ming batur, kowe ming gedibal. Semono uga nadyan jenenge Pamung derajate Semar ku ya uga kedibal, derajate Semar ku ya batur. Ora usah ngereh karo uripe Bendoro. Ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara. Dina iki aku ora bakal bali marang negara Ngamarta yen durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening Bapa Penembahan Dewa Buddha. Taunana Windanana. Nek ngoten sampeyan mentala kelangan bapak, kelangan Sinum Prabu Bathara Kresna. Wah. Tinimbangane duwe pamong, duwe pepayung, duwe pujangga sing ora mikir katentreman. Luwung boyo aku nang Ngastina, Suwita karo Dewa Buddha sing mikir katentreman, ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman. Mundur! Ya. Saiki karepmu piye? Sermu piye? Gong. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsuh Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wonge ajak rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulodake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono wae piye? Nek kowe wedi ya. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis, karepmu nek ana apa-apa tak tanggung. Lole. Yang aku anggres nesu ngungkuli Baladewa kandhane.
Mangsane saiki piye karemu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti ya Tor? Truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang keidit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Darawati mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis keblethok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dek cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa. Wah, wis kuncara asmane. Ning merga netepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kula warga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngemong karo Pandhawa, ngesuhi para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Samijan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padhangane wani, petengane apa meneh? Aku padhang wani, peteng wani. Ah petenge bener kok aku. Kok meneh padhang? Mana isine? Oh, Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar nek kene. Oke, ayo metu njaba legane ati ayo. Mungsuh copet. Kapusan dhek. Ora saya kae goleki sapa kae jeneng. Aku njrantah ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Ah, bocah ki nek Bagong ki pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa mangsaku wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Non. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku kan karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kan perkara Dimas Werkudara. Trunduk. Aku gagas Bagong. Malah lara. Kula tandangane Ndara Werkudara. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Rasa kamanungsane nanti. Nganggo training mburi teles ngarep garing. Kok iso? Kae iki arep nglengsor ning suketan. Malah pas jeblok. Maknyes ngono. Terus teng clekite Bagong. Edan ndang metu. Nggih, nyun pamit rasa nggo gamelan metu dhewe.
Panjen Bagong menika pancen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi? Duryudana aku tak omong karo kowe Duryudana. Bapa menemban badhe paring dawuh menapa? Kepasang Yogya katuju ing ngene. Dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa. Yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kalawan kahanan ingkang dumadya ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadah panyakra bawa ingkang kados mekaten Penemban. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadangmu Yadipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong, apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar sumebar, Semar krungu anak-anake padha tekaning pati, tak kira Semar bakal pepes Bayu kang tapis ora duwe kekuatan, gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan. Janaka mulat para Sang Arjuna semuanya kejaba saka kuwi Kurawa diketapake, Panakawan dikepung wakul baya mangap, aja nganti digawe urip. Ninggih ngestaken dawuh kliranan paduka anak Prabu. Kula semanggaken paman Plasa Jenar. Bapa Penemban Duna. Wonten dawuh, Ger. Sesarengan kan Bapa Penemban Dewa Buddha. Kula dherekaken manjing salebeting kedaton Kembul Andrawina kaliyan ingkang putra Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh. Paman Wonten timbalan babar pisan budhana kang padha seba jeneng ingsun kundur kedaton. kawula nok ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Anak Prabu Ngastina Sampun ngantos kados lari-alit paman Plasa Jenar. purna gatining pananggilan. Sanutasa kundur kedaton jeluk saking dampar kencara kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing perombahan cedi Manggung ketanggung Jaka Paloro-loro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Sumene nek melu nek terus lancang ngono kae aku wegah. Rumangsamu anggepmu apa? Iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ndara Werkudara lho, Gong. Ndara Werkudara iki sadar ora? Aku tok waneni Ndara Werkudara kuwi njero kowe iki embane kaya timun mungsuh duren, kowe timune Ndara Werkudara durene. Kok meso tok waneni? Aku percaya nek kowe iki wong kendele kliwat. Ning nganggo hitungan, nganggo ukuran. Terus maksudmu? Iki awak dhewe bakal modar. Aku tak takon karo kowe, wong urip iki sing dinteni apa? Hah? Wong urip iki dinteni apa? Dinteni mung antri modar, gedhong ana, kuncen ana, nek pesthine mati-mati. Ngono wae bingung. Ning matine awake dhewe saka Ndara Werkudara. Ora apa-apa. Wis ta. Nek pancen kowe wedi ngadepi Ndara Werkudara, kono mulih kono. Cah jirih. Aku sing ngadepi. Kowe arep ngadepi nganggo apa? Lah arep ngadepi nganggo apa? Nganggo uthik. Nganggo uthik dengkulmu kuwi. Aku omong tenanan iki. Aku ya omong tenanan. Ha iki lho truk nang kene iki lho. Kowe karo aku iso ora cocok ngene iki. Dikongkon bapak supaya mboyong Ndara Werkudara, bareng Ndara Werkudara nesu, tak waneni kowe wedi. Njuk piye lek arek iso mboyong? Iki nek dinggo. Rameng dijreske tok. Lu anggape ndas kuwi pentolan korek ngono piye? Dijreske dengkulmu ra. Kae, Ndara Werkudara nek tekan kene, Petruk Bagong wani karo aku widak. Didak modar. Kowe piye gak iki? Ngene wae wis. Iki mbane kowe karo aku padu. Kowe mulih nek pancen kowe wedi mati, kowe mulya. Werkudara tandangane. Sudet kuku Pancanaka. Weh, aku nggawa dong bundel. Ku ya iso nggo nyudet. Nek ngemunana. Pancen setan lan omonganku iki marai mangkel tur ra kena digenahke kowe. Wis ta santai wae. Sapa-sapa sing kira-kira mempanangi dhewe arep mboyong Ndara Werkudara, Ndara Janaka, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kurawa. Nek kuwi kecil.
Wani karo Kurawa. Lho gaweamu. Lah kowe, Aku sing abot-abot. Engko nek Kurawa maju kowe sing nandangi. Nek Werkudara, Ndara Janaka sing maju, kowe ora sah melu-melu. Aku ya ora melu-melu. Setan tenan. Sing arep mandang sapa? Mengko golek tukang. Golek tukang digulmu mlosot ora. Iki aku tenanan. Lah apa? Ngandel ora. Wah, bleduk mangampak-ampak. Ora pangling kae gong barisan Kurawa. Ah, gaweamu. Kowe sik maju mesti Kartomarma, Aswatama, Durmagati, Citraksa, Citraksi, Dursasana. Kecil. Petruk nang diti papan anggere mungsuh Kurawa wis menang. Wis iso dititeni karo wong delok. Bengi iki mesti menang. Oke, tandangane. Ngene sik maju Werkudara. Kowe melayu lapor aku. Ya. Ngono ya. Heeh. Wis aku ngaso sik ya. Ya. Iki lho dite 2000. Nggo ngopo? Aku ngelah ya, Tru. Kula es teh. Mas teh kulon kuwi. Ngono angkringan kuwi. Heeh. Karo ngetungi. Oh ya. Senengane ora. Hati-hati ya, Tru ya. Ronanggono magawe gelarira wang-wang. Oh. Nah. Patih Sengguni karo Kartomarma. Boto karo jagone. Heeh. Langsung takoni wae, Tru. Ya. Bekti kula Rekena Pati, ya Petruk tak tampa. Rawuh mriki wigatosipun pancen sengaja aku ngetapake para sata Kurawa ki nen bujung kawan lakumu. Ngoyak kula? Iya. Wigatosipun kok ngoyak kula? Petruk, ora sah dadak tak tedeng aling-alingi. Dina samengko pancen apa kang dadi gegayuhaning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu. Lho. Sambung rapete kali bapak kula? Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Bratayuda Jaya binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Mongko syarat sranane iki ora baen-baen. Dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang papak, nglincipi singating Andaka. Siji Nata Ndarawati, loro bapakmu Semar. Mula dening Sang Begawan Dewa Buddha, bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake. Yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna, para Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji. Mula sadurunge bapakmu tekaning pati, anak-anake dhisik kudu tekaning pati, Petruk. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir. Oh. Piye iki jare jatahku? Meneng aku rada mangkel ya. Mangkel masalah. Mau muni apa mau? Bratayuda arep diwurungke. Heeh. Syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati. Weh lah pancen iblis tenan kowe ni. Gong kuwi patih. Ora urusan. Pati anak cangkem elek. Hah? Aku tak takon karo kowe ni. Tak takon Wangsulana. Iya. Sebabe apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa? Aku tak takon. Terus bapakku salah apa? Sinuwun Ndarawati salah apa? Hah? Nek Dewa Buddha niat arep mulungke Bratayuda rasa nguthek-uthek karo wong sing tentrem, rasa ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe. Kurawa ya ora pisan ora pindho. Mesti gawe sulaya, mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem. Saiki ngene, kowe arep mateni Semar. Pateni. Ning Semar kuwi duwe anak, siji Gareng, loro Petruk, telu aku. Aku arep tok pateni sisan.
Nek kowe iso mateni aku karo Petruk, sasat iso njara langit. Coba wae piye? Rasa nggo Kartomarma. Kartomarma mungsuh Petruk, kowe mungsuh aku. Uyui. Orang kok nguyui. Kebelet ya? Mangkel. Iki sing marai provokator geger ngendi ya menungso siji iki, Truk. Nek ora diajar ora dikapokke tuman wae. Bagong, ora ura-urapan suaramu. Iki paman patih, iki patih wong nomor loro ning negara Ngastina. Wah, aku panjat pinang nomor 1. Ora tau tak pinange tak panjat kok. Ngeyel kowe. Ayo, nek dicoba. Kartomarma Bagong Petruk mateni kendharat tengane Kartomarma. Terus siap, Truk. Mundur, tandangane ora sampe melu. Atur sumbar kowe tapi malam. Cocok tumbak jebol dadamu waras. Jebol diajamu palem. Ayo kamu. Ora.
hati-hati le gong ora ning nggon anu ora ning nggon Padang lho gong. Tumbake oke banget. Yong. Iya. Wis kena, wis. Wis tak omongi ngayel. Padake Ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa ta? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak ngrekoso. Bajigur. Minggiro, ngene iki lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok anggrana tumbak ra iso endoe nek cara aku isih. Yo. Iya, ora. Iya. Waduh. Kedisian lah ku munggah. Der. Aku nyandang ngene iki nek ora ndek kekuatan, ora ndek aji-aji isin aku, Tru. Wah. Duwe aji-aji to. Wis meh setahun ra tak gunake aji-aji. Ha to. Wes omong ya. Delan. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Panah. Tumbak aku wong suci. Ora luput ora kleru. Kowe ngenangi aku tumbak ampuh dadi tumbak rongsoan. Dal kilon. Mulih. Ngono ku rasane. Ngesel-ngeselke awak. Piye mau, Gong? Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa? Tes dadi banyu. Ya. Tes. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa? Tes. Tese tengah-tengah. Nek urung tes, Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes. Pake se ora digunakake terus. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Gang. Aku wong apik. Ora tau tumindak elek. Ngenangi aku. Dadi tumbak rongsoan. Ayo balik. Wah, golehmu engkaki nendi to? Lemu entuk nendi kok gleleng men? Aku nena dosa. Sebabe Aku iki bar nyolong ndok asin iki. iya. Ngaku keneng tumbak we. Balekke terus. Ya, minggir balekke padake ra iso numbak. Telu Ndara Durmagati jajan kepada jodoh. Kowe jajal kowe ajal gede ya, Tru. Kowe ngaku kalah kalau Kulawa kepenak patimu rasa dadak diajal dari soto Kulawa. rasaku kian gunung sing tanpa guna. Neng kene kowe apa aku sing menang? Bajigol kowe ora basa aku Bendara. Bendara yo men ora yo men. Ayo kowe aku apa aku sing tekaning pati? Ketibacane Durmagati ora takon tinjuk akhirat kowe jawa jejak Durmagati. Nyo. Hai! Ujian. Bos! Ujian!
Model tidak ada. Apa ngono? Tidak ada model. Ayo nggawa gaman. Oke. Glaji cengelmu diwano. Hop. Model we. Edan. Cetok. Iya. Sandal jepit. Yo diwano. Jangan baca campur tenan we. Laki-laki anak Semar. Semar apa anak ya apa kabeh. Ayo, aku isin lagu bal katasi aku ki pengenan pati. Ngati kala kalau kowe nek aku dikenai wong kira. Temandang ning matane dienggo. Mataku kecer. Kecer jenggolmu ora. Lho kok kowe, Tru? Kaya mau Durmagati. Ha iki nang kene iki wong temandang ngawur iki nang ngene. Durmagati mencrat liwati aku sing kok tendangi aku. Oh ya maaf. Ora ngerti mempeng banget. Agi antuk-antuk Agi ngimpi aku. Ngimpi apa? Aku menggoda semene, Mbak, ngono. Setan ora. Mesuk dikandak-kandakke ora. Ayo. Bagong Petruk nek wis nesu ene kanan ayo, aja mengi kerubutan legane atiku. Jah kula man. Seprika-sepriki nek kon musuh Panakawan. Bathuke kok tatu. Kenging lenggol. Anu kenging pusaka tumbak. Lho semangat. Piye, Dur? Lemuk. Hah? Lemuk. Remuk ngopo? Cilaka nang. Wis. Apa? Latrok jarike wondo. Nyambut gawe ora apa-apa. Sona disetageni. Ulamen paitan lapian. Petruk kula ajal gak apa-apa, Man. Nane kula di ajal Petruk kali Bagong kula semanggaken. Wis nglekoso, Man. Sapa sing ngurung maju? Swatama Citraksa, Citraksi, Durgempa. Sapa sing arep njajal mungsuh Panakawan? Matak. Citraksi. Keman. Arep mungsuh Petruk. Nenek Sela. Ha iki wis ora ana sing maju iki lagi sela. Oke.
Nek nantang Petruk maju kene ketok awake. Ndoro Citraksi. Dasar kepara nyata. Kowe aja glelengi iso nganga. Aja kleru lho, aja kleru. Iso ngalahke. Kakartomarma terus Surtayu. Terus Dudurma Gati aja gleleng pacakmu gembos. Utuh. Lah apa? Gem niku lho gedhe sirahe. Gembelung. Gembelo sirahe. Ora kelakon mama. Malu. Dudu. Mama. Maem. Dudu. Wah aku ngewangi kowe malah mumet e, Cit. Mama apa? Ora kelakon mama. Meninggal. Mati. Dening asu aku mama Melihat. Kudu. Mama. Mengandung. Dereng. Mama. Lakon. Lah apa? Lali kok, Mas. Malah lali dhewe to. Ora sakokean Gunom Ndara Citraksi. Mang mriki. Nek ajeng musuh kula mang mriki. Weh lah Petruk wani tenan. Nek aku saya mangkel. Lah wong ing atase Panakawan ditantang kok saya wani iki nek aku saya mangkel. PPO. Dudu. Petruk. Kowe saya Ngece. Kodret kowe derajate wong ngaceplek wong. Wong edan. Dudu. Wong loro saudon telu siji. Dudu. Telu saurupan. Titi bunyi hujan di atas gentong. Nyanyi ya kleru. Yen le mulang piye gurune? Kelakon mati tenan kowe. Ayo, Cik. Ayo. Perang kok nggawa perabot rumah tangga. Teteng krombyang ya. Heeh. Petruk. Apa? Kok kowe ra basa karo aku. Sampeyan mrene butuh napa? Ngelaju. Utuh. Ngelabrak kowe. Nek pancen ajeng nantang kali kula, awi. Rupak wani, jembar wani. Sampeyan iso ngalahke Petruk kan bolong, bumi langit tangkep. Babu. Anggepmu aku bimbian kalah karo kowe saiki dudurung karuan. Mergo Citraksi mentas meguru anyar. Wela ya. Kok kowe nyoba tanganku. Iki wis tak nggo ngantemi wong. Tangan kukuruyuk. Kuburan. Tatangan kiwa rumah makan. Ya yo. Ngelih iki berarti. Kadang nata kok anggere krungu rumah makan kok ya yo. Mamate dereng aku. Anggawi. Ayo. Rasah nganggo gamelan. Oh nggih. Wiyagane ben leren. Nggih. Aja endo. Gak aku aja endo. Wah kena. Tiba. Yo. Mati kowe. Iya. Abot. Ora usah diangkat. Glinding kowe.
Waduh. Seret serawe. Mati ya. Waduh. Kapok. Areng ngantem aku malah ngantem boyoke dhewe. Kapok ora kowe gedhe klangen. Becik. Motor iben. Heeh. Nini niku malah ngrekoso man. Sebabe Petro kula cekel sirahe cek. cek ngono wae. Cek. Kuku kula dukke sirahe ajeng kula antem oleh kula mulurke tangan memburi. Heeh. Kena sirahe Petruk. Mboten. Lah kena. Kena boboyok kula man. Sajake mlete. Apa kuwi? Oh, ora bener niku lho. Mlengse. Lah. Mlengse. Yo ngalah yo. Mumet sirahku ngrasake Kurawa. Dur. Maju ora? Maju nggih genah kalane pripun meneh kana ora ketang sak ubengan rong ubengan nggih. Dan ora wong joget kok sikil duncal-uncalke joget bebas. Wong edan bebas. Wah, cah edan ya. Petruk nun. Manut tak bonto tawak krincung sikilmu. Weh, padake Petruk ning menungso ndek perasaan. Mang bonto mang krincung sikil kula. Nek Petruk ora iso ngopo-ngopo, nek Petruk iso ngopo-ngopo ngeten iki ampun sembarangan. Aja kok sampean krubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal unjan. Wah. Omonganmu sak penake dhewe. Wis iso ngalahke Dursasana. Sasat iso njara langit. Wah, coba ta iki. Ya, ayo. Opa! Ayo. Canda, ayo, banting, jotos, banting, jotos, ciwit, banting, pengkal. Yo, canda, banting, jotos, banting, jotos, ciwit, banting, pengkal. Rapopo. Ayo mburi. Banteng, jotos, banteng, nyebarake ora. Tutuk pukul aspal modal. Kok kapake, Gong? Tak sileke pukul besi sik nggo ngempukke aspal lho. Aturna lara banget, mbok ben nglekar ora kowe. Kaya ngono perang kok ming banteng. Jotos, banteng, jotos, jiwit, kekep.
ndak selak mlayu. Modar. Aduh. Aduh. Canda! Banting ting. Jotos. Banting, jotos, ciwit, banting. Obengkal. Matane. Lek to, lek dengkulmu mlacat. Arep ditulungi kok malah banting ting ting. Purman monggoan. Musuh Petro musuh Bagong malah kewirangan. Rekake pamer kekuatan malah isin lho. Ming musuh Petro kok dersa kok nganti mundur kene aku isin. Kula kok biasa. Isin tinggal merem ilang. Wes rasa isin-isinan. Gerah anak Mas Werkudara, anak Mas Arjuna kula nyemanggakaken menika kados pundi nggih. Bapakku melayu-melayu Kurawa bubar ora karu-karuan. Ming nyekel Petruk karo Bagong Kurawa ora sembodo. Nggih ngaten menika kawontenanipun para sata Kurawa. Nggedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Nyatanipun namung nyepel Petruk kaliyan Bagong kemawon boten saged kasembadan mila kula semanggaaken. Dawuhipun Sang Begawan Dewa Buddha Petruk Bagong dipun perjaya nek Petruk Bagong tekaning pati Semar badhe pepes bayu kang tapis mejahi Semar angel mijet woing ranti. Wah, Petruk Bagong aja mlayu. Dadi masalah kowe sing gawe masalah kowe. Kaurung kowe ya mlayu. Ndara Werkudara bengok swara, Petruk Bagong aja mlayu. Mlumpat banter jam banget. Kowe karo aku nek ora mlayu, wah modar tenan, Gong. Kono jaran maju. Ngono aku maju sing kiper sapa? Iki nek dijak omong senengane iso wae mleh-mlehmu menggok lho. Wis piye iki? Mongko Ndara Janaka kae ketoke klemak-klemek. Kowe karo aku mlayu banter Ndara Janaka njupuk jemparing. Petruk mlayu sing banter malah saya cetha nggonku bakal nibake jemparing janggamu dadi lesan. Cul jemparing kowe karo aku mlayu cengele mak zleb. Cengelmu ya mak zleb. Ditutut ora? Ora. Mati gletak ning dalan ae. Medeni Truk, mulane sok nek iki ora sok sembrono. Nek karo Ndara ora sok wani. Saiki kahanane kaya ngene. Iki nek kowe karo aku ora mlayu, wadul karo bapak. Ora rampung-rampung lelakone. Yo, gak wis digelak lakune mlayu. Yo kaya Pak Ketiwasan, Pak Ketiwa. Gong, hah? Wis pamit bojomu lho. Wis mau ning pamitku ya konjur. Iki ketoke awake dhewe ora pulang, Truk. Ndara Baladewa. Cilaka iki. Dene ketemu sing jaga Ngastina, Ndana ketemu Ndara Werkudara.
Ki Petruk, ngopo kowe mlayu-mlayu? Dipun bujung Ndara Werkudara. Sebabe. Kula wantun kali Ndara Werkudara kula ken manungsa lantaran Petruk kantong bol. Nenggala ndas kowe. Tak lare. Aku wedi tenan. Kene iki gembrobos malah bengong-bengong. Ketoke rencana ngono kuwi kok. Rencana dengkulmu mlocot kok ora. Nek wong wedi ora dibeda. Lho tenan. Ya diwangsuli wae. Petruk. Muni ya. Mumpung arep mati matamu kira. Wonten dawuh. Ngopo mlayu-mlayu? Nun, ngopo mlayu-mlayu? Nek rembugan ki ra nganggo non. Nek kowe muni non ki Ndara Baladewa saya sero. Ngopo mlayu-mlayu? Non, ngopo mlayu-mlayu? Langsung krungu wae. Lah wong ora cethuk kok langsung krungu. Nek ora krungu kono saya sero. Petuk kantong bolong tak takoni kowe wangsulan ngopo mlayu-mlayu? Nun. Ngopo mlayu? Kanjane ora nganggo non. Aku ki tratapan. Nyok sing arep nyok. Gau. Oh, payah ora senengane. Bagong. Nggih. Sing ganti Petruk. Nggih pun kesel. Kula cadangan. Ora sembrono lho, Gong. Ora sembrono iki nek nesu nenggala metu. Metu karepe dhewe. Ngopo mlayu-mlayu? Anu enten masalah. Perkara apa? Anu. Nomor niku onanu piye? Kowe iki mau ngelekke onanu. Saiki anu dhewe. Heeh, angel. Gek omong. Nganu napa kula teng negara Ngastina diutus kalih sinten niku? Raden Gunawan Wibisana. Wastro melu kabeh. Kongkon karo Semar. Napa dikongkon karo Semar merga Semar niku kerawuhan sing tunggu pring petung. Ndara Kresna niku ngendika nek Werkudara kare Janaka teng negara Ngastina suwita kalih Begawan sapa Dewa Buddha. Lah kula kalih Petruk dikongkon teng pojok beteng. Ngastina supados kula niku didhawuhi supaya napa niku mboyong Dewi Sri. Ngopo mboyong Dewi Sri ngopo? Tru, aku ki bingung. Mulane nek wong aja sok ngece karo wong, nek bingung iki omongane anget to. Heeh. Mboyong kalih sinten niku Werkudara kalih Janaka amarga Bapak Semar niku mboten setuju nek napa niku pelungguh niku didol niku mboten setuju. Angel wadake. Sik, ditata napase. Ayo, nyerot tambegan sing jero. Ditokke liwat cangkem. Nyerot meneh. Nek atine wis tentrem, atine wis anteng lagi omong. Wis anteng. Empun, wis ge omong. Kowe dikongkon bapakmu ning Kestina kon mboyong Werkudara karo Janaka. Kon nggawa bali neng Atmasuri. Iki ade mati mergo cangkemmu lho kok ngene. Kleru. Nggawa bali teng ngendi to? Ngamarta. Mergo Dewa Buddha niku ajeng murungke festival layang-layang. Mergo anu napa niku? Mergo Dewa Buddha niku ajeng murungke Bratayuda Jayabinangun. Lah kula ora setuju. Bareng kula ora setuju, kula padu kali Ndara Werkudara. Terus kula wani kali Ndara Werkudara. Terus Werkudara kali kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti mergo napa niku. Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Napa niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng ngonten terus kula medal Jawi ta.
Medal Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kalih Petruk terus kula mlayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong klera-kleru ning bareng dicekel irung kula terus pener kabeh Ceritane ngono. nggih Kowe doyak Werkudara arep digapake. arep dikon dadi manten Truk akekmu gedhe nyelatak wong Arep digapake. ajeng dipateni kula wis matur karo Ndara Werkudara mboten sah dipateni mengke delok engkas mati wong lengane wis entek Werkudara kok dadi arep mentolo karo kowe iki ketemu pirang perkara. mboten ngerti mboten ketemu kok ditung Lah iya lah kok dadi Werkudara karo Janaka mentolo arep mateni karo kowe. Malah luwe-luwe arep mateni karo Kakang Semar. Yai Kresna kok arep dipateni. Lah kok jebule kewalik kalare si Werkudara karo si Janaka. Wah, dalah yen pancen Werkudara mentolo tenan karo kowe karo Petruk. Aku ora nglilakake. Baladewa ora lila. Baladewa bakal nglabuhi karo kowe. non keserone salone Salone geber Ndara Baladewa ora setuju nek Ndara Werkudara arep mateni awake dhewe terus awake dhewe arep diwangi. nggih monggo ning sing enteng-enteng mawon Kowe arep tak ewangi. carane Kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. ana maju meneh mati tenan Om dengkulmu kuwi sinuwun mati tenan Andika gagah pideksa godhek wak simbar jaja kula meng cilingan hidak suduk kuku Pancanaka modar Kowe tak paring ngambil pusakaku. napa Kyai Alugara. Lesung jumengklo Udu alu nggo ngundasmu ki piye? Gong. iki aku iki deg-degan lho santai wae tenang wae nek ngene iki ndak ora fresh pikirane mayang pisan dipengpengke Truk Iya, iya. sesuk wis ora ning jaba Ha iya. nang jero bahaya nek dites Ha wis. Kowe tak paring ngambil Kyai Nenggala. terus Maju. Werkudara Janaka weruh Kyai Nenggala ora mundur. Aja dundang Baladewa. Ing Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. jare Alugara kok linggis Dengkul mlocot. ha iki sing ana sepete iki bar nggo nyelumbat ya menang iki lho Truk nek kena iki aku mati lho Wis kono gawanen. Wis kono gawanen. nggih Eling-eling nggawa pusaka iki nyembah ping 3. Oh. Disembah. Le nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa iki tangan reget. ya Tangan tengen sing endi? Ngawur. Kuwi kiwa. aku kulinane sing iki nyekel ciduk Jenes gong ora. kapyuk-kapyuk ngampel Yo maju. awas Ranata jawra timbanging Pandhawa Werkudara, Janaka, ngerti yo, iki nata mantura Prabu Baladewa. Lali dengkulmu ora. wis gawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku pirang-pirangke. nggih minggir Truk malah nyunyuk Iya, iya. ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara ngalang-alangi nyunyuk pokoke Wis maju. ayo Strayoli binatang September Oktober November Desember menu caratanan nek wis ngene iki paling ketoke kurang srek iki Lho, kurang srek piye? kula tak dandan Baladewa ya Ora sah. Ora sah. men ketok wangun nggih lho kowe nggo sandangan po kula niku nek nang dinding nggo koper kejaba buka sulapan
Lho niku ya nggawa sandangan. Ya coba kaya apa? Nang ampun nesu lho. Ora. Mungkin nek persis nesu. Waduh apure. Bagus aku karo kowe kok persis-persis. Bane nggo nganggo sandangan. Mang delokke. Nek ora nganggo ndak ora wamu. Sepala dewa narpati tuwenara swara kresna kalangkung tresnanira. Wah, kowe iku nganggo ember barang kukudung yo. Ayo sasae wong. Gleleng kowe. Maju ngono. Awo, Suralata Jamrata panjing padha ngono. Panes maning jajaran seketan baune iblis lan menungsa jajalan. Panjal maning menungsa kepencingan iblis kepencingan menungsa. Werkudara Janaka wani karo pun Krangkang. Pun Kakang, maupun Kakang. Kalau tinjau ngeliat kena Kiai Alugoro orangnya. Ayo, nonton belajar nih. Ayo belajar ayo. Binatang ditagih kowe iki ora nyaur-nyaur. Menungso lantaran malam-malam jajanan janjine rong sasi lunas kok nganti tekan sing rong rampung-rampung karo piye? Ayo. Lah nomor panu katene kok wong conto mantra ora mula tiku. Noto mantra ora mula tiku. Warga iki iki. Iki Kiai Alugoro. Iki Kiai Alugoro. Tamake gunung Jurung Segara iso asat. Tamake ketel entek segane. Bapak piye? Aja ngino lho. Dapure Bagong. Bagong dengkulmu mlacet. Nata mandura Prabu Baladewa, bojone Erawati. Padake, kowe iki kowe. Wah, iso nggawa Alugoro tenanan. Lho, padake pring pethoke saiki pirang-pirang kok. Apa meneh ming Alugoro? Ayo, klakon mati tenang aku. Tinjongake lan nyawamu. Ngopo? Anu temancep kejeron. Terus ora iso njabut. Niki lho. Tanggo nusuk Werkudara. Endo majleb. Jero banget. Mulai sesuk meneh iki ora sesuk aneh-aneh. Kono ganti Bagong kono. Anu karang mingklik-mingklik ndase. Apa mekutane iki mingklik-mingklik. Anu ora padhake mulu. Edan iki nyangkut watu. Iki pusakaku dikene ora. Ampel. Yo. Kok njuk cremut lan jileh. Ala karo kancae dhewe kok. Kaya karo sapa? Ayo, janakane ora ngetok kaya kowe. Bagong ora panglingi kaya pusaka Alugoro kagunganing Koko Prabu. Nggih. Kotok gawa. Mau ketoke keri teng warung. Kene tak jaluk enggak. Kene tak gawane enggak. Nyonya tampanono nya. Wong edan meneh kok dinyunyukke. Wes sing nyunyukke sapa? Ora niku pasrah kok enggak. Lajeng mang beto mangkundurke Prabu Baladewa mangkundurke mboten apa-apa. Enggak mang tampani. Enggak. Nek kena mbebayani ora apa-apa. Mboten apa-apa. Yen ngono cetha lamun Koko Prabu Manduraga ngayomi marang kowe. Nek kiraku ngoten wong Bagong ora salah. Yen pancen kowe wani tegelan namake kelawan Bendara Mayu tamakno. Sampeyan mentala mateni kula kok kula ora mentala mateni sampeyan iki nggo abrak apa sampeyan?
Yo. Ndara Werkudara Ndara Janaka pun melajar. Yo. Sembah nuwun. Yo. Kene balekke. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo tiba padha-padha. Iki piye iki? Lho, ada engko. Lah ya kene. Ngono nang balekke ya Ora sembrono lho, Gong. Kok ora edan ya? Iki lho, iso kene tak iki pucuke madhep rene pucuk. Ayo yo. Kene cetheke dhewe ya wedi. Aku ya ngono kuwi mbuh. Nggih, diwalik. Nah, ngono ora. Iki tak cocok tenan lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Wah, ini karo Bendoro kok le gojek tenanan. Ora apa-apa mempererat antara Kyai Luhur karo rakyat jelata seperti itu. Ah iya. Paham? Heeh. Wis, malah yen perlu saiki ngene. Gandeng kowe dikongkon karo bapakmu, mbok menawa bapakmu nunggal karep karo aku. Tegesipun, aku pancen uga ora percaya karo Begawan Dewa Budha Petruk. Malah sak temene aku bakal budal marang negara Ndorowati. Nanging jebul sakwise aku nampa aturmu yen ton Yai Prabu Kresna sawetara sowan ana ing Karakadempel. Tak kira lampun Ndorowati uga suwung. Nggih. Lah terus dina Samangkayup sowan ngersaning bapakmu perkara iki tak wadul karo bapakmu supaya bapakmu bisa gawe pangreka daya nyingkirke pendhita ingkang mampun Kresna. Oh nggih, ngestaken monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Ayo Bagong karo Petruk bareng karo aku. Monggo Gus kula dherekaken. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngangajaping madu sarining tawang susu angin ngendi nggone. Oh Raden Janaka piye? Penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Nadyan dina kanan kula mboten badhe selak. Nyatanipun wonten ingkang mbelani dhateng Panakawan Petruk menapa dene Bagong. Lho, sapa sing wani mbelani kalan Petruk lan Bagong? Ketingalipun Koko Prabu Mandura ingkang kagelan manahipun. Satemah bebantu dhateng Petruk kelawan Bagong. Sabanjure ngliga Kyai Alugoro. Wekasan kula kalian Kakang Mas Jodipati kepelajar. Oh lah dalah. Dadak mindho gawe Janaka ya wis. Yen to pancen kaya mengkono pancen dadi kewajibanku. Ayo kowe tutwun tindak ing Bapa Begawan Dewa Budha. Tindak dhateng budi. Ora usah takon watone kowe manut karo laku jantraku Janaka.